Sinten? Bapak Bendara kula, Gus. Sungkawa mboten kepareng-paring pangandikan. Kepareng kula cumadung dawuh, Ndara. Nggih, Gus. Kepareng kula cumadung dawuh. Nggih, Ndara, kepareng kula cumadung dawuh. Wonten menapa kok Ndara ketingal mboten karenan penggalipun? Nggih, Den. Kepareng kula nyadong dawuh, Ndara. Kakang Semar. Kula. Nula garing apa dene kowe Bagong? Waktu dina samengku nggonku tansah kendelan ora kok ana perkara bab ingkang wigati ingkang siningit ning jroning ati babar pisan ora nanging sumurupa Kakang dina samengku dina pasewakan negara ing Amarta Arjuna meh wae kalibyan yen to dina samengku iki dina pasewakan mula tumuli aku nganti marang Kakang Semar ingkang wigati daya-daya prateng ana ing negara Ngamarta mundhak dadi pengantu-antuning Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma Kakang. Menika langkung prayogi, Ndara. Sing jeneng panjenengan kudu tetep karo kewajibane. Iya, Kakang Semar pancen bener mengkono. Mareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani tresanya purnama sasi kilar-kilaraning teng latar milang lintang bima sekti mengkono Kakang nggih yen pancen kaya mengkono. Ayo anakmu aja ning Nenggari Prapta negara Ngamarta. Swawi Ndara kula dherekaken, Gus. Larang endi mangun-mangun. Koko Prabu sawetawis rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati ingkang rayi ngaturaken masgan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih, Yai. Nutampi karya bombong raos sing manehipun ing Raka ing Ndarawati. Namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ingkang Raka kunjuk Koko Prabu kula tampi nggo jimat paribik gayane ing kasantosan. Kresna kakangku aku ngaturake bekti. Iya Dimas. Werkudara ndak tampa. Ora lan pangestunipun Kakang Tampanana. Ndadegem ndadekake jimat. Koko Prabu sembah bekti kula. Koko Prabu sembah bekti kula. Iya, kembar ndak tampa. Ora lan pangestuku Tampanana kembar. Kula pundi nggo jimat nggih. Kula pundi nggo jimat paribik gayane ing kasantosan. Koko Prabu sawetawis anggen kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu rika lenggan sakmangke mboten sanes namung nedya kula kanthi ngrembak babagan negari Ngamarta jumbuh kelawan kewajibanipun lata Ngamarta anggenipun tansah kedah angasta kendho kencenging pernatan amis bajining kawontenan. Yai kula nderek rumajeng namung semantena mugi andadosna ing kawuningan menapa boten langkung prayogi menawi anengga dhateng jangkeping para Pandhawa. Luripun kados pundi paduka paring dawuh ing mekaten? Inggih. Amargi menawi boten jangkep samangke badhe tumpang suh anggenipun badhe manata negari ing Ngamarta. Wilengi saking menika sawetawis katengga langkung rumiyin swanipun kadang kula pun Arjuna
Sumados sak mangke menawi ngembak babakan kendho kencenging negari kadang kula ing Madukara ugi sampun mangertosi menawi dados sabda paduka Hyai Prabu Ngamarta Hyai Prabu Darmakusuma sarateng pandham sumala madangi jroning masarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngrengeng sangtyah manah engkung sumungkem kuling dereng ngantos paripurna Mbawacana kasaru ingkang abiyantara milah ingkang rawuh madyaning negari Ngamarta nenggih Iwang Pikulun Jatimurti akaya cingak sang Yapa Pandhawa pangangan Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun iya Punta Dewa Lumah karya Bombong Tiasulun Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kresna Luntombo akarya Bombong Tiasulun Pukulun Bathara Guru aku ngaturke sembah iya Werkudara Luntombo wonten menapa Pukulun dene sumengko rawuh paduka Iwang Pada Pukulun mangke wonten negari Ngamarta keparenga ambabarenga dhateng ing wayah pun Punta Dewa wonten menapa dene paduka pareng rawuh wonten ing negari Ngamarta Pukulun Punta Dewa apa dene sira Kresna sumurupa nggireng nganti ulun keplayu saka ing kayiwangan sayekti dina samengko kayiwangan ana untran-untran lho wonten untran-untran iya pancen mengkono menapa wonten titah ingkang minggah dhateng kayiwangan dipun damel geger menapa wonten satunggiling nalindra ingkang wantun badhe njungkeng kawibawan Suralaya Punta Dewa dudu iku ingkang dumadi nanging bener kang dadi aturing Kresna lamun ana titah pujangkara ingkang wani munggah ing kayiwangan sayekti titah mau gugat kelawan panjenengan ulun supaya ulun bisa lan ngerti sapa wong tuane titah mau nanging sayekti ulun wis ngaturake apa kang dadi kasunyatane ewadene titah mau tetep ngamuk ana ing kayiwangan titah menika kala mau sinten Pukulun menawi kepareng kula kaliyan kadang-kadang kula Pandhawa badhe amapakaken dhateng titah kala mau Buya Unaya kejaba mung adi kita Punta Dewa ing ngamuk ana ing kayiwangan teka duweni kadigdayan ing edap-edapi Tanaya kejaba mung pana kawan Bagong Punta Dewa jagat Dewa Bathara jagat pangestu para ladal Werkudara Bagong sing gawe geger kayiwangan wah ora pati duga mono kaya ora diwulang karo sing gerak ing atase derajate Bagong wani ngobrak-abrik kayangan Kresna ilanana ora goleki karo Bagong dina samengko ngoyak lan panjenengan ulun Werkudara wah caedan Surapati duga mono ora lida ujaring wong daplok Pukulun Bathara Guru mabur mudhun ning jagat aku wis mbaten mesti sowan para Pandhawa apa dianggep dume Bagong musuh para Pandhawa wedine wae tetep bae aku arep takon nek ora ana sing menehi keterangan karo wong tuaku aku ora bakal nrimake marang sapa wae Yata laruta saking Gudha Sang Kurawa yen namutusa Sang Sri nalika semanten ki ora Bagong ingkang linenggahan Sang Hyang Bathara Wenang mila luput senjata tawa katingal digdaya sekti mandraguna nalika semanten sigra Sang Hyang Wenang ginakaken daya panguwaos Bagong sigra ngambah dirgantara parandening mangke bingung ki ora Bagong sabab lumarat wonten ing kayiwangan Mundarandir Bawana Werkudara apa Iwang Jagat Girinata apa ya kelakon atur dura wah
Sanadyan aku dhewe bingung. Jarine dioyak Bagong kok bareng tekan kene ora eneng sapa-sapa. Bagong ya ora katon. Apa Bagong wedi mergo Iwang Pikulun Jagat Girinata mlebu ning negara Ngamarta? Aku dhewe ora ngerti. Lho, kok sik? Lah kae Janaka to kae. Arjuna ulun maring adawu. Kakang Semar, nggih. Nawa Gareng, nggih. Iki Petruk to? Nggih. Lha kurang siji nendi? Niku mau keri ngemper-ngemper ngono apa? Jauh sawo ora. Gogrokan iki. Lah iki. Wes sinuwun Darawati. Bekti kula kanca nggih, Den? Iya tak tampa. Bagong. Nggih, bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Arjuna wonten maring adawu. Ngene. Kowe tak kandhani ya. Nggih. Iwang Pikulun Jagat Girinata iki mau rawuh ning Ngamarta. Rawuh wonten Ngamarta. Iya. Wigatosipun pradul kan para Pandhawa yen to kayuwangan geger diorak-arik karo titah sewantah. Sinten ingkang wantun ora-arik kayuwangan. Iki malah aku bingung. Lah pokoke kok ora ngerti iki piye to? Kula mboten ngertos saestu. Kula mboten mangertos sinten. Koko Prabu sampun nanjihaken kalawan kula. Oh lah iya, ning kowe ora ngerti tenan? Mboten. Kakang Semar ya ora ngerti. Oh, mboten. Nawa Gareng ya ora ngerti, mboten. Petruk ya ora ngerti, mboten. Bagong ngerti ora? Masalah napa to? Kowe ngerti ora lelakone Iwang Pikulun Jagat Girinata? Lho, Iwang Pikulun Jagat Girinata ki napa? Wah, ora sabodele iki. Kowe ngaku apa ora? Ngaku tak gecek sirahmu, ora ngaku tak pateni. Kusik Werkudara sabar, sabar kusik to. Napa, Tru? Mbok aku ora ngerti kok ya. Enten apa to, Ndara? Aku ora ngerti, Petro. Iwang Pikulun Jagat Girinata rawuh ning negara Ngamarta. Terus ngendikane Iwang Pikulun Jagat Girinata kayangan diorak-arik dening menungsa lumrah. Kok Koko Prabu Lindangu kalawan aku sajak Subriya kalawan aku. Ora karo kowe Janaka. Ning kowe apa ora ngerti tenan? Mboten saestu. Semar ya ora ngerti. Kula niku ora tau goroh wong tuwa. Gareng ya ora ngerti. Wah, mbok ya sumaye. Ora percaya ora. Petruk ya ora ngerti. Mbok mangungkuli kitab suci dhuwur kula kesumpah wani. Bagong ya ora ngerti apa piye ora guyu lho. Tenan iki aku takon tenan. Bagong, terutama Bagong ngerti ora? Masalah napa? Iwang Pikulun Jagat Girinata neng Ngamarta. Lho. Sebabe kayangan dorak-arik menungsa. Lho, kurang ajar temen kowe. Sapa menungsane kuwi? Lho, kowe iki piye to? Lho, lah piye? Lho kowe iki ngerti ora? Wah, lah piye to iki iso tak tonyo kresnane iki? Sik aja nesu aja ditutur kresnane ora. Nggo bingung ati kowe. Wah, mencra-mencre. Ngendikane Iwang Pikulun Bathara Guru sing ora arik kayangan kowe, jarene kowe gugat takon sapa jenenge bapakmu. Wah, fitnah iki, Tru. Fitnah, Tru. Se, mangriyen Den, mangriyen ampun kesusu. Bagong niku wali kula pirang-pirang dina iki ra tau pisah. Ning omah ya wali kula, niki wae Swandara kali kula, gara-gara ya kali kula. Ora tau pisah kali kula. Engko gak Iwang Pikulun Bathara Guru sing mencra-mencre. Petruk aja ora ngajar, kae dewa kae iso wae mencra-mencre. Gurune teng pundi wae oklek-okleke modar. Semar nesu niki. Nek nganti sampean ngarani Bagong, Semar nesu tenan ya Pak ya. Bagong anak kula niku ora tau werna-werna. Ora tau aneh-aneh. Lah kok dadi diarani sing aneh-aneh? Bagong, Nun.
yen kowe iya ngaku iya, yen ora ya ngaku ora. Iya, Gong. Ora. Wah cangkemmu ora kena dienggo omongan. Ora, Den. Tenan apa ora? Ora sumpah mbok wani suntet. Rezekiku sak teluse wis to, modar sek nang kene. Wani sumpah kula mboten, Kosik. Bagong digawa ning negara dhisik Arjuna. Nggih. Mengko yen pancen kebukten luput tetep kudu patrape pidana. Yo, aku mathuk. Nah yen kowe ora salah, kowe mesti bakal keluar saka tedusan sing mbok sandang Bagong. Oke, ora wedi aku wong ora salah. Tenan ning anggrenku aku ora ngopo-ngopo ditanono. Kak kisro sisan. Wah, caidan. Wah, Bagong nek kowe ora salah ora wedi, rasa wedi ora, Mir. Nek rasa wedi kok. Musuh apa nek ora salah, nek diwarai rasa wedi. Ora wedi. Ayo, oke aku dirangkat cek ora masalah. Nek nganti aku kok ora salah, kowe kuwi do getun ngangkat aku tak kandhani. Iya. Lah kok dadi aku malah bingung. Monggo Bagong tetek banget nggone rumangsa ora salah. Iki piye? Wis dinteni. Tundate ngelakon. Gusti Maha Adil mesti menehi pepadang tumraping Pandhawa. Ya anake sapa ya ini Glitian iki? Aja ngawur gawar ngawur Bagong. Kita kuwi mergane bisa didaya ulun ingkang ngemong raga kita. Kita dipatrapi sarta ditibani pusaka saka Bathara Guru Rapopo iki merga saka ulun. Nek saiki kita ditibani pusaka mesti mati. Wah. Panjenengan sinten Bu Ulun? Ulun Sang Asih Prana. Asih? Iya. Kok lanang? Ulun Sang Hyang Bathara Wenang. Oh, Sang Hyang Bathara Wenang sing nggih pondong kula nggih. Iya. Kita arep takon apa Bagong ulun ingkang bakal paring wangsulan. Kula memang bingung pengen ketemu oleh Bapak kita Semar. Lho, bisa tak kisruh sisan kene. Kula niki wis ngerti nek bapak kula Semar, nek ming anu wangsulane bapak kula niku Semar kula ora bakal kedalang-dalang tekan mriki. Bagong Dalem ngene. Biyen nalika Manikmaya kadereng lan kepingin dadi dewaning para dewa wekasan atur pelapuran ingkang ora sak mestine kelawan Sang Hyang Bathara Tunggal. Bathara Tunggal kuwi bapakne bapak kita. Ya kuwi Semar. Eyang. Iya. Eyang Tunggal. Tunggale teng pundi? Jenenge Eyang Tunggal. Oh nggih. Tumuli Semar dikon mangan pagering bumi ingkang sisih wetan. Ismaya nalika semono jenenge lan Tejamaya ya Teja Mantri dikon mangan pagering gunung sisih kulon. Kekarone padha bubrah ragane wekasan ditumbung urip ana ing jagat. Nalika semono Tejamaya dibuang ana ing jagat sabrang dene Ismaya dibuang ana ing jagat tanah Jawa. Nalika semono durung ana bangsaning menungsa sing urip ana ing jagat kuwi bangsaning jin. Oh nggih. Lah nalika semono ulun dhewe ingkang darbe penemu nalika si Manikmaya nglarapake lawan kadange sepuh ya kuwi si Ismaya sowan ana ing Ngundaran Tirbawana nyuwun supaya diparingi ruwang. Nggih. Terus nalika semono ulun paringi ruwang ya kuwi wujude ayang-ayangane Semar ingkang ndak puja dadi wong kang ndugal kewarisan. Tumuli diparingi jeneng Bagong. Mula sak temene kita kuwi anak Semar sing tuwa dhewe Bagong. wah ngoten. Iya. Wah. Wah, mulai ngetraki Petruk. Adikku ora masalah. Ning tetep kita ingkang tinemurake dadi perkarane kaya mengkono kuwi. Kena ngopo kita ora percaya marang Bathara Guru? Merga Bathara Guru mboten ingkang muja kula. Sing muja kula saking ayang-ayang wujud manungsa niku pukulun Sang Hyang Wenang. Iya, pancen ulun. Nah, nek panjenengan sing paring dawuh kula wis percaya.
Ningso kula pripun niki napa nggih bali dadi ayang-ayang melih? Sesuk ana candhake lelakon Dewi Bagong. Oh ngoten. Ya, ulun durung bisa mbabar. Ndak disiki panguwasaning Gusti. Oh, nggih. Wis kita lega. Pun. Alah gene meng kaya ngono nggekno sore kok gayange ra jamak-jamak. Gene ala wis jan wis. Wis. Iya, pancen kudu kaya mengkono Bagong. Nggih. Kita bali ning jagat merga bojo kita ingkang kita dawuhi wujud Bagong dina samengko dirangket dening Pandhawa sabab dikira kita ingkang ngosak asik kayiwangan. Walah yem. Lah mbelani karo aku jan lahir batin tenan yem. Nggih kula tak wangsul. Ya, kita mudhune ning jagat. Oh nggih. Ane le medhon pripun kula ora iso mabur. Kita iso mabur merga saka ulun. Lah nggih lah terus saniki kula ora iso mabur lan medhon pripun dadari. Ulun kita sifat angin supaya aja nganti pati-pati tiba negara Ngamarta Bagong. Sendika. Tabah ya Gong, siap. Wong ra salah wis santai wae, Tru. Ha iya. Pukulun menika ingkang abdi pun Bagong. Bagong. Wong kang kaya kowe wani gawe rusak kayangan malah samengko bisa gawe srana ulun tedhak ning Madyapada. Kita nandhang luput Bagong. Nuwun sewu, ngono mboten tumindak napa-napa Pukulun. Ngono mboten tumindak napa-napa, mboten ngoyak-oyak sampean kula niku nderekke Ndara Janaka alih Petro ya, Tru. Heeh. Niki lho kula nganggo seksi Petro. Ndara Janaka nggih dadi seksi. Nggih, Pukulun. Arjuna kita mboya usah melu-melu. Merga saka pokal gawene Bagong kaya mengkono ulun kewirangan. Wong kang wani gawe wiranging Iwang Pikulun Bathara Guru tetep kudu ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Kula niku salah apa Wah jan Gong, sabar ya Le. Arep ora salah nek kowe ngadep Iwang Pikulun Bathara Guru iki nyawamu padha karo ning bun-bun. Santai, tenang wae lho kowe iki. Aku mesti mati wis to santai wae. Wong kok teteke kaya ngono ya Werkudara. Wah, caidan. Ngadep Bathara Guru sapenake dhewe. Asli kula niki mboten tumindak napa-napa. Bagong, mbok yo aja ngono nek tumindak akonono. Walah, jan wis iki termakan hasutan Bathara Guru kabeh. Kabeh do nyalake aku. Piye wis nek kaya ngoten iki kula tak takon. Pripun? Kita tetep bakal ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka Bagong. Petro, sapa kae? Mboten ngerti ahine kok mara tamu niku. Assalamualaikum. Kok tak andel lho. Kowe ngapae? Ha kok suaramu? Aku kirani ora apa-apa wajan wis. Wong salah kok kesalah terus to iki. Karek wis meneng wae lho, Tur. Truk. Ora. Petro, nun. Tilingane ora? Nggih. Ora masau kok iki lagi ana pengadilan Bagong arti-adili kok dodok-dodok ora. Hai. Lho. Kok andang tekan jaba, Gong? Ngapa kowe? Ora kok andang tekan jaba. Aku yen maning jaba antil modar kowe. Ora kok sapa? Wis ta. Akeh sing ngono kae sapa kae padha kowe persis ngono kok. Ayo ndono karo aku. Apa lakon apa kok dadi kembar, lakon apa kok dadi kembar. Petro iki piye kok kaya ngene iki? Wah, edan Petro malah nggawa boneka Bagong. Iki yo ngopo boneka Bagong iki Bagong ing tenan kok. Bagong kok dadi loro. Iki kok malah ana loro apa ana kawan Bagong. Piye? Pukulun iso arep nemplungke aku nang kaca dadi muwa. Tak rubat lho. Lho kusik-kusik. Aja ngawu gawar ngawur. Iki ndi Bagong sing saknyatane. Yem salima yen aku tak matur ndak rampung-rampung. Nggih ngestaken dawuh ora nyuwara Bagong. Nggih ngetaken. Ah, salen.
Bagong kepiye? Niki kula wau bar sowan Iwang Pikulun padha wenang. Kula mboten sak wedi, kula mboten sak gila, kula wis entuk keterangan saking Iwang Pikulun Bathara Wenang. Wis ketemu lan wong atua kita. Ulun ki Boyagara. Lamun ketemu kali wong atua kula. Wis nggih, sing duduhi sapa? Iwang Pikulun padha wenang nek mboten dados mang sowan Iwang Pikulun padha wenang. Wong atua kita sapa, wong nyatane kita ora kuwi ora ana sing anakake. Sik to tak jelaske. Kula wis marem butuhe kula wis tentrem ati kula. Kula wis ngerti sak nyatane. Ketemu karo bapak, Kong. Ketemu. Kowe anake sapa? Anake Semar. Aku mengajep. Wis ben sing penting terima. Nek keterangane aku wis asal-usul kok ndirek aku wis ngerti. Oh iya, aku asal-usul saka endi? As ngomong nang mengece nek tak omong rasa. Oh iya. Ning kita wis ngrusak kayangan. Apa to sebabe kula ngrusak kayangan mergo sampeyan lajeng mateni kula jempoke teng Kawacandra Dimuka. Niku dawuh yang padha wenang. Mulai wong padha wenang mboten trima nek kula dipateni teng kayangan kalih Bathara Indra nalika semanten weteng kula dicubus nganggo tombak. Nek ora pitulungane Sang Hyang Bathara Wenang kula ora bakal urip. Mula wis pantese ngendikane Sang Hyang Bathara Wenang kenyampeke teng sampeyan. Niku wis dadi undu-unduane, tandurane elek ya undu-unduane elek, tandurane becik ya unduanane becik. Niki nek sampean mboten percaya kali omongane Bagong, niki mau yang padha nang dawuh Bagong, nek Manik Maya ora percaya karo sing tok omongke kuwi dawuh ulun kang bakal terjak ning Ngamarta ngukum kalawan Manik Maya. Iya Bagong ulun percaya Bagong. Apa tenan Bagong? Sing endi? Sang Hyang Padha Wenang arep tedhak dhewe ning Ngamarta nek Iwang Pikulun Bathara ora ngakoni. Ora. Iku ya pinter lho. Amen gek rampung ya. Nek ora ngono kok dadak perang meneh. Ndak kejam. Iya Bagong. Ning kowe mau ya ning kayangan tenan. Heeh, ya nggih. Lho. Sik. Sing nunggu dampar kok kowe iki ngopo? Ora ana sing nunggu ya. Ana tempat kosong ya tak pakai. Kuwi iki dampare Yai Prabu Darma Kusuma. Bagong wong edan sak penake dhewe dampare ratu. Wah, mulai iso gelut iki wis. Ratu ra iso gelut dadi iso gelut. Iya Bagong nggih. Semar nanti terus. Ah apa? Piye tole? Aku wis ngerti Pak sejatine. Asline tuwa dhewe anakmu ya aku to Pak. Jane iya. Ning mergo kabeh mau kudu nganggo Petruk gareng tak dadekke sing tuwa kowe sing enom. Ya ora apa-apa. Berarti aku nek sia-sia Petruk ora kualat. Mula kowe unek-unekke Petruk unekke gareng ngapak-ngapake Petruk kuwi tangeh kualat wong jane umure tuwa kowe. Oh iya. Oke. Tunggu besok malam. Kok njur ngancam besok malam barang wis kene wis rampung kok iso besok malam. Sia-sia karo Petruk aku. Sia-sia karo gareng. Ora kualat ya, Mir. Iso. Saku wis marem, Pak. Nggonku gugat ning kayangan wis ditampa karo Sang Hyang Jagat Girinata lan wis dene keterangan karo Sang Hyang Padha Wenang. Alhamdulillah, aku wis ngerti asal mula bukaku, Pak. Tetep aku nderekke bapak tekan jaman apa wae, Pak. Sampun kemareng dipun timbali wonten ing lapangan Klampok wonten ing Kelurahan Brosot Galur Kulon Progo. Nggih. Sembah nuwun tanpa pepindhan. Dalu menika panci dipun suwun dening Bapak Lurah sak sedaya kula panitia bilih. Kula kadhawuhan sepados sowan wonten ing lapangan Klampok. Menawi wonten lepatipun anggen kula ngaturaken pasugatan kiranging tata krami, kirang wicaksana lan wonten tata basa ing rawanane penggalipun para lenggah kula nyuwun samudra pangaksami ingkang sakalangkung kathah. Jenenganipun kula menika namung titah sewantah ing kedunungan nila lali salah apes kelawan mati. Kula nderek memuji ngarsanipun Gusti mugi-mugi sasampunipun ngawontenaken pagelaran menika
inggih menika desa Mbrasa tambah langkung sae, langkung tentrem, ayem lan tambah maju. Lan menapa dipun kersakaken sakata kesempatan sing gayuh bisa lulus. Napa Bapak Lurah ingkang sampun kepareng 2 periode menika sampun enggak menika dados lurah wonten ing Mbrasa pinaring ana kesarasan, pinaring ana kaikhlasan, pinaring ana kesabaran. Lan mugi-mugi tansah saged ngayomi dhateng sagung para kawula sak Desa Mbrasa mriki. Wah. Menika kemawon saged kula aturaken jan matur sembah nuwun tanpa pindhang. Ya arep wis akeh sing padha mriksani ning YouTube ning nyatane anggere muni lakon kok disuwun kok mesti ening bagonge. Mesti kudu ana bagonge. Ya tak lakonane adol bagong. Saben bengi sing penting pendapatan masuk ngono wae ora masalah. Ya apa ya tak sagui ya. Jan nika dasaripun menika anu nuwun sewu menawi mboten wonten janipun lampan menika mboten wonten ning nalika semanten kula damel dadak nalika wonten Sidoarung dasare mlebu ning YouTube. Ayo wis terus mlembrah tekan dindi mula akeh banget sing nyuwun Bagong gugat. Nah ya wis luweh sing penting aku ya wis gawe lakon sak iso-isane perkara nikmat menapa mboten menika gumantung anggenipun sami ngraosaken nyatanipun kula menika namung kadidene tiyang dodolan kersanipun ingkang tumbas menapa pamekala dodolan soto ya mangkei irisan anu Pak napa babat kula kaya irisan babat kula nyuwun dipun paringi katayu yae Pak men supaya enak tak kayu yae lomboke sing akeh dirajangi lombok kula rajangi lombok dados kula niku mung penjual menawi pembeli pun ngersakaken kados mekaten ya tak ladeni kanthi suka mardikaning manah kula supaya iso didhahar kanthi enak supaya iso dirasake kanthi luar biasa. Padha karo wong dodolan kok janipun nek masakane enak masakane ya manut karo sing tuku ya mesti bakale wis to akeh pelanggane. Ning wong dodol iki nek mburu pemarmane ati dhewe ora ngadeni karo pelanggan ya ora bakal apik. Contone ngaten. Komane kula niku dodolan bakso. Terus pelanggane protes, "Oh, mbok baksone ditambahi siji, Pak, men rada enak." Niku janjane ya penjuale kudu nambahi siji. Nek muni gelem ya kaya ngono, ora gelem ya rasa tok untal ayo wis. Ora bakal ana sing gelem mangan mboten wonten ingkang sami tumbas. Wis satu ku bakso kae wong. Ditukoni ora manut karo sing tuku, gek suarane atos. Nah. Mila kedah nderek dhateng menapa dipun kersakaken para lenggah. Nderek dikersakaken para pamirsa. Kepuasan batin menika perlu, nanging kepuasan untuk penonton itu lebih perlu. Wah, nek cara kula ngaten. Nong. Tak nembang sing kepenak. Karo ngundang Kang Gareng men engko gek tetembangan sing kepenak. Ya bintang tamu wis do minggat. Ora nggo seseke biasane kalau ki metu ya alon-alon. Rasa perlu disesek-seseki. Ha iya. Mesake kanca-kancane engko ndak kekeselen. Oh. Mergo ya ki bar prei sewengi terus mulai meneh. Terus nglanjut meneh. Heeh. 6 dina. Iya. Bar iki tanggal 10 prei meneh, terus nglanjut meneh tekan akhir bulan. Mbah. Ya pokoke dilakoni ya Le. Lho, kepiye Le ora dilakoni? Aten tekor. Lah iya lah, ora usah diingresula ta, Truk. Ngene lho. Sepisan kowe nek nganti wani ngresula, kesel awakmu nganti kowe ku nyebut walah aku kesel. Wah, cilaka. Nah nek nganti disuntet rezekimu sing ngandung rezeki iki sing gawe urip, bersyukurlah, isi alhamdulillah. Wis diparingi rezeki karo sing gawe urip. Disyukuri, kesel kaya ngapa dilakoni. Iya. Ayo bener Bagong kuwi. Aja muni kesel. Heeh. Wah, wis mulai nampik rezeki ditenono wis to yakin rezekimu ora sempulur. Oh. Rezeki ditampa mergo ngene hitungane, Truk.
Gusti paring rejeki akeh karo Gusti paring rejeki sithik kuwi adil. Adile piye? Sing diparingi sithik kuwi kebutuhane ya sithik. Ngono ya Gong. Heeh. Cukup. Iya. Gusti iki adil tenan. Sing misale gareng sedinane mung entuk dhuwit 150.000. Heeh. Aku ya mergane Gusti wis ngerti nek kebutuhanmu mung cukup semono kuwi. Ora duwe kecukupan liyane. Oh. Tur lentek suwe. Sing diparingi akeh bio lentek ya gelis. Ngono ya Gong. Lentek ya gelis. Engko Gusti paring meneh. Entek meneh wis lumaku minangka dadi kehidupan. Wah. Ya bener. Ha ta? Engko nek kowe lah biasane entuk dhuwit sithik terus diparingi rejeki bio akeh. Petutuk sombong, gleleng. Kuwi sandangane menungso. Sapa sira sapa ingsun? Ngendi-endi nek takoni ya cah cukup kok. Ah ngono kuwi. Kuwi ora apik kaya ngono. Mula Gusti iki ya wis adil tenan. Iya. Oh, gareng iki nek takne ya akeh mesti mung arep gleleng. Wis kanca-kancane dianggep sak ngisore. Mula ya wis sak cukupe. Oh. Lho nek Bagong iki nek dhewe akeh wonge ora gleleng. Mula ya diparingi akeh terus aku. Mergo aku ora tau gleleng. Malah justru aku iki didono karo kowe karo Petruk kuwi. Oh. Kowe butuh apa? Butuh motor? Nyalangi. Ah iya. Lho, ajare bedono. Nek motor ya kokean terus. Oh iya. Dijaluk kok kokean ora. Heeh. Ki sowaneng lapangan Kelampok. Heeh. Ngerti nggone Gong iki daerah ngendi? Aku tetangi wae nang parkiran. Wis turu aku saka omahmu gak mobil wis turu wis ora sadar. Sopirku sapa wae aku ora dong. Oh. Ayo wis tekan kene ya. Tekan kene ning nggon parkiran diatur karo tukang parkir mau wis tekan to aku. Dadi ra jelas nggone ngendi. Ning sing penting tekan nggone pokoke. Ah iya. Petro, tolong Mas Garing. Iki ana pamundutan saka sore mau saking Mas Susilo. Susilo Jatmika. Oh, nyuwun apa? Sing mau sore wis diaturake bersih desa. Lah iki sing angka 2 uler kambang. Gendeng menika katur dhateng perangkat desa Mbrosot warga masyarakat dusun 4 Kelampok Galur. Mugi sedaya pinaringan kesehatan bakas waras lahir batin segala menterang barokah. Oh iya, diaturake ya reng. Engko ndak gelo penggalihe. Yo. Sore mau guayonge ra jamak-jamak kok dibantu karo Den Baguse karo Seono. Heeh. Ah saiki kanggo sing mat-matang. Ya, Men pilah. Mergo wayang ki ya tontonane Piai Sepuh ya tontonane Piai Nom. jare wayang iki tontonane wong tuwa tok. Salah. Saiki wayang tontonane cah nom-nom. Oh, Wong ngerti PWKS ki isine nom kabeh. Nganti untune wong tukul barang. Alias wis peot-peot. ah iya. Ya bener ya, Gong. Ah iya. Ki bengi iki di streaming karo 2 channel, Truk. Ya. Channel Dalang Sino karo channel PWKS Live. Oh. Limbukan mau mencapai 15.000 piai sing nonton seluruh dunia. Welok. PWKS Live 4.000 terus Dalang Sino 11.000. Weh, ngono ya, Gong. Oh iya. Mula kanca-kanca nek di streaming sing semangat soalnya hari tuamu ini tergantung karo channel kuwi mau. Ngono ya. Iya. Iya diaturake. Ya kuwi uler kambang. Ya. Sing keparing karo sapa, Reng? Nyuwun suarane Ibu Ayu Purwalestari. Ya. Neno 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 neno. Dialah mawawantang itu lho kok saiki rasane kaya watukku kok ngikil ya. Aku ora tau ngerti, ora tau njaluk tombo aku. Watuki mayar-mayare tombo. Apa? Jeruk pecel diris kayuyah sithik karo kecap sithik. Nek doyan kecut langsung pangan di banyune dombe jeruk pecel sak sendok. Kuwi mari to. Nek mumet, Gong. Jeruk pecel kai merica sithik.
Oh. Diperes banyune terus jeruke kuwi dikopke nang bathuk. Mari. Ngono ya. Oh jeruk kuwi anune apa dayane luar biasa. Nek awak pegel jeruk pecel. Diiris tipis, heeh, goleki kulite sing kandel karo golek minyak kayu putih. Jeruk pecel gerokan. Oh. Iso mari ya iso kuwi dayane ampuh. Nek weteng loro jeruk pecel. Diiris isine jeruk pecel. Dimaem. Weh, kuwi iso ilangi weteng loro. Edan wong akeh banget khasiate. Ming sak jeruk pecel mah. Kuwi khasiate luar biasa. Nek mencret. Jeruk pecel diiris loncong terus sampai kene. Dan jijiki ta ora. Kuwi mampet. Mergane kecut. Nah iya. Kowe ngerti ta begitu ana dikeceri jeruk pecel mesti mengkeret. Kuwi dikeceri jeruk pecel mesti mengkeret. Yo. Nena. Iki watuk ya ngerokok wae kok Gong. Bayi ora udut watuke mikil. Ora bayi ora. Ora udut ki ora perkara watuke ora perkara udut kok. Nah iya nek kandhani sakarepmu. Sakarepku ta. Kambang. Nah konsentrasimu apa? Ndelok si anting kukur-kukur cengel kuwi lho. Sirah dirubung tinggi pisan. Nggo ndas ngongkong nganggo gunting disogok-sogok ngono. Sing jeneng kur-kukur iki nek nggone lempit paling penak disoko-soko. Meniki stagenan nganggo jari ngono kae nek jero wis kebacut gatel wah ora dikukur sogok ngono ku mah. Ora penak rasane. Nya ndak ngantuknya dipami bakpia pato. Wong arep momongan wae. Iya didum kuwi isine 9 nyiji-nyiji. Terus langsung entek, ayo carane mangan babi ayo rasa dimamah. Iya ora suwe lentek dindanake ora suwe-suwe ajur dhewe anak dimamah ya boros. Kaya aku nek nukokke sate bojoku kae anggere nang warung kok gelis entek ya Mas. Oh kok goblok kok aku disesep-sesep sik. Ora harus dimamah tenan rugi. Iya. Ayo, ki mau rekambang wis diaturake, penak banget ya, Tru. Ora pati seneng lho. Ning penak to rasane, penak nek duruk kene aku iki nek yo anu nembang ya bangsa rujak jeruk, slendang biru, sorayuda ngono kuwi jumbuhke le gagah. Oke, engko iki kudu nembang lho engko sing gagah-gagah lho. Ya. Aku tak nembang sing alus-alusan ku sing rada gayeng-gayengan men Bagong. Siap. Rasa kuwatir. Ya. Bareng imbuh apa reng? Imbuh suarane Dina Arisan. Ya. Wis bar krungokke suarane Mbak Ayu saiki ngrungokke suarane Dina Arisan. Oh iya. Ki mau jenenge tetembangan ya kuwi Jineman mari kangen ya, Tru. Ayo, wah penak tenan. Nang prawira mati kejajat nenggala. Ya Bapak. Tak pas ke dhewe. Wah, balik yang ngris ngono. Penak tenan rasane, Tru. Iya. Kok penak ora, Tru? Ya penak. Wong aku yo ngrasake kok, Gong. To, Gong. Heeh. Iki Tru, sindenmu sing cilik iki kon nembang ndak selak turu. Heeh. Rupane wis jegadi lali tenan. Ki nek dikake pinggir suwe-suwe aku sok lho, Tru. Kok sok piye? Awang arep limbukane wis kriyip-kriyip. Kriyip-kriyip ya. Ayo. Rombongan penabuh gawenan mumet. Gawe mumet ki misale tiba-tiba anting bawa apa upamane ampar-ampar pisang ngono mut biar
Lido nabu iso jempalitan sakarepe dhewe. Ya, ayo no. Ting. Nggih. Ngantuk kowe? Enggak. Gayamu. Oh, kuliah priwe? Kok sesuk ki nek pupurmu ki ngirit apa piye? Ora. Ora kok oleh pupuran kok mung separo-separo. Lengo. Ngisor kuping ireng. Ayo ben kaya men sesuk bocah iki men ajar dandan sik men apik kaya. Yo, nembang apa sing kepenak? Yo. Sri. Hah? Sri. Sri apa? Sri Uning. Oh iya, model ngendi? Biasane kuwi iso aneh-aneh. Nggih model Mau caping gunung model Madura. Jogja wae Pak De. Oh iya. Jan. Sopo-sopo diundang Pak De. Ya karang bahasane kaya ngono kok. Ya. Bawa ye. Bawa. Ya bawa yen. Ayo barang ngantuk maju. Iya. Alah. Ayo gawe ayo. Lungguh wae lho ku enak pisan. Hah? Pun enak lungguh. Wah kono ya bahasane mesti nganggo enak ngono. Kuwi wedhus. Muadeg ayo. Ngadeg. Muadeg ayo. Tambahi. Oh beres siap. Muadeg kita jogetane iki apik. Iya. Ayo Siuning. kowe iki nek senyum ya lumayan lho. Lumayan apa Pak De? Ayo nek senyum ki maksude ki rupane ki rada kepenak disawang ngono lho. Heeh. Bangane nyawang plempem. Ayo. Ane muni linggo ngantuk jan medeni tenan. Nyedhi ngene krasa ora kok nyedhi ngene iki. Aduh, ra kuat motoku. Hah? Ra apa-apa wis. Ya ora apa-apa, nyambut gawe iki abot sesuk nek wis kulino melek sewengi wis ora bakal. Itu paling kamu mbladek seminggu wis tenang. Malah bingung lek arep turu kowe sesuk. Iya. Ya. Anting kok nembang Sriuning. Slamatuk babar blas. Lah aku iki Pak De diganti ra. Ganti. Ya Allah. Lho, Lah kadung nombang ra diteruske ra penak. aku iki cengkokmu iki ora cengkok Yoja. Lah pripun? Piye ta? Kowe iki tepong wetanan, kowe iki wong Banyuwangi cengkok bae tembang ya Banyuwangi. Ya Banyuwangi wae ya. Ya, semangat. Jarene kon sing sareh-sareh. Aku barang kowe muni sinebupa. Ya ben wis Rekane alus lho Pak. wis ora iso kowe wis kebacut ciri khasmu ngono kuwi. Berarti napa niki? Ayo anu grajakan. Berarti peng telu nek aku nyanyi lho iki mau. Heeh. Tambahi lho. Beres. Tambahi beras. Yo. Bawa nek. Wah, tapi kita bukannya ngawur ora apal aku. Nek nene byong tang iki sing fokus ning kendang. Oh, kendange terus waton kontong-kontong ngene. Ora ana nute nek wong kene. Waton disambil tang. Iya. Terus karo kecere cek kecere rapete seru. Ayo karo didobeli cangkem iso iki. Yo mangga ya. Ayo Ken, ayo Ken. Ayo Mas. Ayo Mas maksudnya. Ayo kurang ajar to kowe iki. Mboten mau mboten sengaja. Oh kowe iki karo wong tua kok ayo Ken. Ayo Mas ngono lho kok. Ngapunten Mas, ngapunten. Oh. Ngati-ati lho, tenan. Kowe ngati-ati nek ora solikin ki nek ora usindan tegelan yakin. Aurisae gegere rung mari kuwi. Dicokot solikin. Infeksi. Saking gemese. Wah, sing tenang. Kowe iki nek joget ki menikmati Rama. Lah aku Macang kembuk. Rika ini roke macang kembuk tutukmu. Pak De. Hah? Teh entek.
Teh apa? Teh iki. Aku ngelak. Wah, gula kita jok. Seneng aku tenan. Iki lho bocah iso menikmati alunan musik mangane le apa jenenge iki paling joget ya total. Karena dia menikmati tenan. Iya. Geraja ding ceng. Wah ngono dingi kowe dirasake penak kok. Ming nudingi lho. Iya, malah sing tua-tua ming nudingi kowe angel ra jamak. Bola-bali ming endi? Ayo kowe. Ora gelem totalitas. Mbok langsung iki lho. Heeh, penak tenan. Malah sing sepuh-sepuh kon joget malah angin. Oh iya, wahyu kae apik menikmati totalitas. Aning dompo. Ngene iki omongan. Wedok kok. Awang dapukane udu-yuyu kangkang kok lho. Anggere muni apa jenenge liwong kae lagune piye? Heeh. Awes penonton itu tertarik blas. Iki sinden apa to iki kok? Iya, tadi joget ki ya apa jiwa wanitane ya digawa. Iya kudu ngono kuwi. Ding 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 ding. Go duduk cangkemene. Tak dungke. Ono wong ketuduk cangkeme kok do kemek. Kaya durung tau ketuduk cangkeme. Anggere mikir nang arepane mesti iso ketuduk. Iya. Ayo. Gende, iki mau Mbak Anting. Heeh. Sapa sing gurung nyekar? Oh iya. Aku mek kliwatan nih. Mbak Ika urung nyekar. Wah. Nganti apal penonton. Ayo penonton lurukan. Sesuk bengi iki kok akeh meneh penontone ora ngene ya kuwi. Ya ming saka daerah Kalasan, menorong truk, Piyungan, Sabis. Ya ora apa-apa terus sing jeneng tresno iki ngono kuwi kok. Ora usah dadak perlu dikepiek-kepiekne. Malah ngertine ning jaba iki tak bayar kok doan kuwi. Ah iya ya. Atene awake dhewe ora iso tuku gamelan barang ya. Nggo bayar wong delok. Yo, ayo Mbak Ika, ngaturke apa? Ah, yo wis. Sing serius mau kancane limbukan do ngadeg kowe ro ngadeg ya saiki Mbak Ika ngadeg. Yo. Ora kaya kowe. Ah, dindane fans. Dintane karang ya penonton ki fans dhewe-dhewe kok ana sing saiki mulai tumbuh fane Mbak Anting. Ya. Mulai tumbuh anu mulai fane Mbak Anting karo fane Mbak Rido Irama ning ki ra melu iki saka Majenang. Saka Majenang. Cilacap wah aku ya perlu latihan basa Banyumas. Nek Elisa jelas oke, Tatin jelas oke, Ayu Purwasari jelas oke. Fane Mbak Neti ya wis do nunggu pimpinane Pak Sunoto. Ayo. Wahyu kok guyu sajake ngece kok ya. Kok ditutupi lambene iki ngapa? Fene Wahyu ya ana dhewe bandot. Ayo. Bandot sing padahal kakane bojone. Oh, fene Prastiwi ya piramid. Ayo. Lagune apa Mbak Ika? Napa niki? Nah terserah. Manut sing kepenak-kepenak. Gubuk aswara ya kena, tembang kangen ya ora apa-apa. Ya. Rengu mawon nggih. Rengu ya kepenak. Ya. Wah, rada getun aku. Napa? Oh, iki apik dhewe nek gembus asmara ki apa? Napa mboten bosen? Apa? Gembus asmara. Gubuk kowe iki tak toto mudar kowe. Senengane malik-malik judul. Sing ngendika ngoten mau sinten? Ora ana wong ngomong ngono kok. Wong diwarai kok. Kowe sing ngomong. Aku ora muni ngono kok, aku muni gubuk asmara kok. Rungon-rungonen kowe. Tenan?
Asli aku ora tau nolak-malik judul lagu. Mau kita kaya muni Gembus Asmara ora Petro. Oh. Nggih manut napa? Ya wis. Buku Asmara penonton nyersake Oke. buku Asmara. Ya. Oh, kuwi kleru meneh. Kae wis ra sabar kae. Napa? Ajeng nyawer. Oh, nggih.